pirsa ning kene panjenengan kuping nunduk pirsa lan jeneng sira. Kanjeng Adipati kepareng matur lepat isih pangapunten. Iya. Sak sampunipun panjenengan paring dawuh kalian kula kang supados niti pirsa bab panggesanganipun para kawula. Iya iya. Kepareng matur Kanjeng. Heeh. Estunipun aurat menawi to sedaya kula njuk atur wonten ngarsa panjenengan awit Ginapa jeneng sira bisa kandha kaya ngono? menawi to kawula ingkang wonten sak kiwa-tengenipun kadipaten menika sami mubramugi. Iya. Emanipun kawula panjenengan ingkang mapan wonten ing ering-ering pagunungan. Menika sami sakat kathah kawula panjenengan ingkang sami bebodro pados tanpa jiwa. Mbok inggih bab menika enggal dados penggalian panjenengan. Sawanci-wanci panjenengan menika paring dawuh supados paring prabaya dumateng kawula ingkang nandhang kirangan. Ing mangkinipun kula badhe jumangkah ngirit bergateng prajurit beto ananing bondo donya Kanjeng Adipati. Patih Kronopati, Iki jeneng sira ngandhakake kalamonta wektu dina iki kawula ana ing Kadipaten Pudak Setegal panguripaning tansah keserakat ngendong jagat. iki Mbutuhake prabaya akeh para kawula sing padha bebodro ana ing Pakmanca Negara. Kalamonta cethote jeneng sira rak bisa peparing wujuding bondo lan arta kalamonta kabeh kawula padha mbutahake. Yen to pancen prabaya butuhake kang ora sathithik ing kamangka kas karyaning negara rak bisa kok paringake kabeh para kawula. ngaturi wulinga Kanjeng Adipati. Iya. Bilih kas karyan mergari wonten Kadipaten Pudak Setegal menika nipis. Mboten saged warata dumateng kawula panjenengan. Kamangka gegayuhanku pengin nyipta negara kanthi saadil-adile. Ing kamangka nganti nggonku budidaya sing kaya mengkene nyatane kabeh kawulane padha keserakat ngendong jagat. Yo, yen pancen kaya ngono te. Wiwit dina sesuk panjenenganku ora bakal nampa blonjo nggonku jumeneng dadi adipati ana ing Kadipaten Pudak Setegal. Bakal tak aturke marang jeneng sira ing mengkone dimen bisa murakapi marang kabeh kawula ning Kadipaten Pudak Setegal. Wicaksana sedaya dawuh panjenengan ing mangkenipun sak bibaripun pisawanan wonten Kadipaten Pudak Setegal. Badhe kula biwarataken wonten kawula ing pagunungan Kanjeng Adipati. Bagus, nanging siji sing tak rembukte. Nganti panjenenganku ngasrekake ing Puswana Agung iki mesti ndadekake tandha pitakonmu. Sedaya menika lers lajeng menapa ingkang dados pebundran manah panjenengan ngantos dinten sak menika dereng titiwanipun pisawanan panjenengan askah kan Kanjeng. Jane bab perkara iki bab perkara kapribaden. Nanging uga magepokan marang tatananing negara ana ing Kadipaten Pudak Setegal. Ginapa ora? Ning kene panjenenganku durung ndarbeni garwa Prameswari ing kamangka jejering pengayoman iki bisa ndarbeni garwa Prameswari. Kalamonta ing mengkone panjenenganku palakrama jeneng sira sarujuk apa ora? Menawi to sedaya kala kangge kawatahipun wonten Kadipaten Pudak Setegal. Iya iya. Wanita kala wau saya cocok utawi condong dhumateng manah panjenengan. Kula tansah sarujuk kemawon Kanjeng Adipati. Mergo panjenenganku iman lan kawula ana ing Kadipaten Pudak Setegal iki wis duweni bapa raja ning durung duweni ibu ratu. Iki Minangka ibubuning kawula ning Kadipaten Pudak Setegal. lajeng wanita kala wau sinten lan saking pundi Kanjeng? Wis ora kurang-kurang nggonku lamur laku bebasan munggah gunung medun jurang kanthi nyatane panjenenganku entuk padian wanita sing bisa nyocoki marang rasaku. Ora ana liya wanita sing nyocoki marang rasaku iki ora endang sutaning pandhita nanging putra Nerpati te. Putra Nerpati ora ana liya Galuh Candrakirana putri saka Kediri te. Galuh Candrakirana saking Kediri. Bener. Menawi to sedaya kala wau
ingkang condong dumateng manah panjenengan najan to Galuh Candra Kirana. Iya. Pakabaran ingkang kula tampi menika sampun kapacangaken dening priya saking Jenggala. Mboten dados menapa. Kula sarujuk kemawon awit menapa? Menawi panjenengan kelampahan. Iya. Garwakaning Galuh Candra Kirana putra Nerpati menika mangkin mun saged nambahi kuncara wonten Kadipaten Pudak Tegal saya ndamel negari Pudak Tegal menika panggesanganipun mubra-mubru Kanjeng Adipati. Yen pancen kaya ngono jeneng sira nayogyane apa kang dadi lekas. Aja dikangelan. Ngirita bergadaning prajurit titian kreta joli jempana kanggo mapaki lan boyongi Galuh Candra Kirana uga rampen kanggo penglamar budhalo one kenang trawaca lamaran Galuh Candra prajurit cepat semua rampen nanging Kanjeng Adipati alamun untuk panglamarku ditampik Purba Wasesa tak pasrahno karo kowe ngestaken kau ndake derek nomor 4 ateges kula menika tampuk dhateng panjenengan. Menawi nitik saking agemanipun kados dening priyaku. Mila saking menika menawi kepareng kula badhe silakrami. Paring asma sinten? Lajeng mijil saking pundi? Lonopati, pepatih ana ing Pudak Tegal. Lonopati, pepatih saka Kadipaten Pudak. Pancen bener balitakun sapa, Gus? Pugio Sudiamestani. Kula pun salah satunggaling putra saking Kraton Jenggala kang aran Panji Karto. Panji Karto. Nuwun sewu, boten ateges kula menika mambeng dhateng lampah panjenengan. Wondene kula mrepeki dhateng panjenengan ingkang dipun dherekaken prajurit-prajurit saking Kadipaten Pudak Tegal. Tuhunipun badhe tindak wonten pundi? Sak tenaning aku napa dawuh saka kersane Kanjeng Adipati utawa sembah ning Pudak Tegal. Irit bergataning prajurit kang supa tumuju ana ing Kediri. Lajeng wigatos bakal nglamari Galuh Candra Kirana. Mager piye? Napa panjenengan menika boten kula pawarta? Napa pancen tuhu suda pirungon? Bapak menawi ancas panjenengan badhe nglamar anane Galuh Candra Kirana Sekartaji. Kula kinten sedaya kula saged kawastan sampun kaset. Jalaran wedal menika ugi Galuh Candra Kirana sampun kapacengaken kalian kadang kula Inu Kertopati putra saking kabar mau pancen aku kebrungu nanging sumpah Kanjeng Adipati lamun tok lakon dedaupan kawan Galuh Candra Kirana kuwi kanggo nambal kekurangan ana ing Kadipaten Pudak Tegal. Menawi kersa panjenengan kula emutaken umpung durung kebacut kula lan panjenengan menika tabrak rasa tundhonipun mengke badhe nganakaken adu karosan. Kula suwun kanthi sanget monggo kondur wonten ing Kadipaten Pudak Tegal. Ampun dipun bacutaken menawi badhe mboyongi anane Galuh Candra Kirana. Sumpah ing atiku sapa kang dadi palang ning papan kene rawe-rawe atas malang-malang Prajurit!
papan. Amun to aku kudu mati. Ning tanganmu bakal tak lilake nanging waton sapa wae ora bisa bakal murungake dedopane kadang bakal tak Wis, nandang tadi kepareng matur Raden Sadara. Sedaya prajurit menika Kediri wonten ingkang nandang klatu Raden. Yo, mbok menawa pancen saben-saben lelakon kuwi bakal nemoni nyandung dripet. Tuladhane sing dadi korban sapa ora mung kowe-kowe kabeh minangka prajurit. Kawula cilik kae mesti bakal nandang rekoso yen to perang lan perang bakal kedarum. Mula sapa kuwi tak jaluk lawan kuwi. Nggih Raden. Ruangmu sing nandang opo? Kantinen menyang pantu sodo mengko digoleke tombo. Tindake ayo bali ning jenggol. Wis tak ada. Kasep pripun to Mbak Yu? Sampeyan iki roh udan ta ora? Ayo udan yo, sejelok roh. Apa mbok nggo alasan lho kowe iki? Lah udan iku perjalanan tersendat. Perjalanan tersendat. Lho Ci wong kon teko esuk lho kaya yamene lagi teko. Kok kadingaren? Mbak Yu iku kok yo ngandani karo aku sing supaya aku ngadep ketoke kok wigati banget. Jane enten apa?
aku kepengin rembukan marang awakmu. Nggih. Jalaran apa aku rumangsa bingung lho, Di, yen tak aku mikir dhewe kahanan iki. Nek jenengan niku nggih bingung terus. Lho kok iso? Wah, Alah. jenengan iku Ngene lho. ampun dipikir jero-jero, mundak ngrusake raga. Lah kok ora dipikir-pikir piye to, Di? Sedelok maneh kowe ngerti aku bakal mantu. Ya rek malah seneng to, Mbak Yu arep mantu. Ora ketang kuwi mung anak angkat ya to, anak walon. Walon, bener anak walon, Di. Ning kene iki aku mikirke pulunamu galuh ajeng. Kalau ajeng kenging menapa? Bocah isih cilik ento nganti mengko nandhang rekoso nak yo mesake to, Di. Ah nggih mboten ah. Kok ora Wong piye? galuh ajeng senajan direng umur. Nek kula nyawang niku nggih bocah nggih guyang-guyu bungae, ora koyo-koyo wae. Nah ngene lho, Di. Aku ki kepengin mulyake anakku mergo aku moh yen to aku nyawang anakku rekoso kaya aku rikala durung dadi garwane Sang Prabu ning Kediri kene. Aku kepengin dadi garwa Prameswari. Walah, alah. Jalaran apa? Yen to mung trimo garwa ampeyan ya wis kaya ngene iki. Yen to nganti mengkone tenang Galuh Candra Kirana dawuh karo Panji Asmara bangun, mesti wae ning kraton Kediri kene bakal diparingke karo Panji Asmara bangun. Lho niku mesti. Terus kaya apa aku lan pulunamu cumondhok ning Kediri kene? Nak ya ora ana ajine babar pisan to, Di. Dadi Mbak Yu iki duweni panjangka kepengin dadi garwa Prameswari. Sak kepenake dadi garwa ampeyane nak ya luwih kepenak, luwih mulya dadi garwa Prameswari to. Lho nggih, mergo wenang perintah ora wenang diperintah. Lah, kuwi mau apa? Nanging Mbak Yu, coba digagas kanthi permati. Apa ya bisa Mbak Yu Padukaliku kuwi dadi garwa Prameswari? Mongko Sang Prabu Lembu Merdadu kuwi isih duweni garwa. Kok kaya rasane kok abot banget. Ngene lho, Di. Anane kowe mau tak kon mara rene iki ya mergo iki. Aku kepengin banget njaluk sabiyantumu. Piye carane supaya Mbak Yu iki iso dadi garwa Prameswari? Ya. Malah kowe mulang-mulang sing kaya ngono kuwi. Ora kok ateges aku mulang-muluk karo Mbak Yu ora. Mok aku ngelekake. Lah yen to Pancen Mbak Yu nggadahi panjangka kepengin dadi garwa Prameswari. Kuwi yo aku cocok wae. Yen Mbak Yu kepenak kowe nak baru kepenak to. Di. Mergo panjangka kuwi kudune dijangkah. Lah mulai Tanpa dijangkah ora bakal kelakon. piye carane Di aku manut karo kowe? Ngono. Iya kok. Wis. Nanging Mbak Yu, Piye, Di? upama kelakon. Tembung upama kena bali lho ya. Heeh. Wong jenenge wong usaha. Iya. Upama Mbak Yu kelakon dadi garwa Prameswari, njur unduh-unduhanku apa? Opahku apa? Aku wis ngerti yen to pikiranmu ki mesti kaya ngono kuwi. Lho, dulur-dulur, Terus duwe-duwe. lha kok kaya ngono kowe Di? Mergo saiki niku ora ana barang gratis. Ora ana barang gratis. Ya wis ora apa-apa. Yen to kelakon aku dadi garwa Prameswari tenan, wis to sanjalukmu apa bakal tak turuti. Tenan. Iya mergo ngarep aku mau nak ya wis kandha yen tak aku kepenak kowe mesti melu kepenak. Engko gek-gek wong gelar lahir batine ora. Mergo adekane nek wong ndek butuh iku janjine mesti muluk-muluk. Terus nak wis kelakon. Wis kelakon lali akeh Apa ae. tau Mbak Yu lali karo omongane Mbak Yu nang ora tau to. Yen pancen Mbak Yu Padukaliku kena tak ugemi omongane. Terus Apa Mbak Yu kuwi ora kelingan? Nalika isih nang desa, Mbak Yu nganti ketemu Sang Prabu Lembu Merdadu. Sak temah Sang Prabu Lembu Merdadu kedanan karo Mbak Yu Padukaliku sak temah. Kapundhut garwa dening Sang Prabu Lembu Merdadu ora ketang mung garwa selir.
Ya mesti wae aku ora lali to. Nah, saiki ngene. Piye? Kanggo ngawekane perkara kuwi. Ayo bareng-bareng. Sowan ning gua mayit. Ana ngersaning Bapa Resi Pragoto. Mbok menawa Bapa Resi gelem ngewangi-wangi apa sing dadi jangka jangane Mbak Yu Pagi. Kaya ngono. Iya to. Mesti iso ya, Dik. Hah? Kudune mesti gelem. Ya mesti wae to. Ora kita ora iso kan duwe cara to, Mbak. Oh, kaya ngono. Ya wis ayo karo kowe aku. Pirang-pirang dino iki gua mayit kok sepi mampring. Babar pisan ora ana tamu sing merdu koncak. Lah iki wis pirang-pirang dino aku ra entuk pangan. Kula nyuwun. Sopo kae? Monggo. Niku sinten? Kula sinten? Nyuwun. Monggo niku sinten? Kula sinten? Siap Bang Bayi lha iki rak kula nuwun toi. Monggo nak Mas. Kula aturi lenggah monggo. Ya, cah. Ana tamu sida mangan iki Pak Cari. Jenengan niku lho. Kok yo ngowah-ngowahi adat mawon. Lah kok saged ngowah-ngowahi adat niku Lah kados niku wau pundi? kula Mang Bagek iki kan pinarak. Lho sampean iki tamu lho Mas. Tamu niku ibarate ratu kedah dipun ajeni. Nah nggih, ndeleng-ndeleng tamune to Bapak. Wong tamune niku mboten wong liya brana. Ah sampean niku lho. Rumaos kula niku dereng nate pinanggih kalih sampean lho Mas. Panjenengan iki dahipun upami pangling rupane, aja pangling suarane. Ning saking rumaos kula niku dereng nate tepang kalih sampean kok. Saestu, Nggih. pangling tenan. Kok pangkling niku kados pundi wong mboten nate kepanggih kok pangkling niku Wong lho. lagi rom dina kok lali jenengan niku. Anyene sirahku cilik mulane lalinan. Kula niki murid panjenengan. Sampeyan iki ampun ngawuh gawar kok murid-murid. Kula Nggih. niku mboten ngrumaosi gadah murid kados sampeyan. Wong lawas kok. Murid lawas. Sinten sampeyan iki? Haryo Mantri. Lho. Dadi kowe iki Haryo Mantri. Nggih. Mantri apa, Cuk? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Suntik Ani. Wah, Bojoke. Iku bojone judek memok suntik. ngoten. Ya wis lumrah, Tri. Lamun to wong tuwa iki pangkling merga kahananmu beda karo biyen. Wah, nek niku pun cetha. Biyen kowe iki nalika isih dadi siswa ning Gua Mayit, pawakanmu iki longlit, kari balung karo kulit, merga kakehan tirakat. Ning bareng saiki kowe iki cumandha ana ing Kraton Kediri, saiki pawakanmu lemu ginuk-ginuk bobotmu ndak pira, Cung? Dereng kula timbang nek wingi-wingi nembe 70. Lagi 70. Nggih. Pateni. Lah kok mboten lemu niku pripun? Iya, Cung, iya. Sak sampunipun kula dipun kanthi utawa anu teng Kediri niku. Eh. Wah.
Mangane niku wala. Mangane piye mangane? Nek esuk niku sarapane sego garing. Sego kok garing iku? Niku lho, sego goreng. Sego Lah, goreng. iya kok malah Lawuhe apa? ndak dadar ceplok moto sapi. Woi, ndok dadar ceplok moto sapi. Nggih. Lah nek awan. Nek awan niku soto kados niki wau. Woi, mau ya soto seger ya. Iya. Soto. Lawohe apa? Laune babat. Wih. Ancene ya lemu tenan. Nggih. Wong panganane enak-enak. Benten kalian nalika teng mriki. Lah iya pakanane mung cukup telo bakaran. Lah iya. Minarak mriki lho. Pripun kabare pripun? Ayo. Mbok menawa wae entuk pamujimu, Tri. Nggih. Bagas waras ora nandang lelara. Syukur menawi sehat wal afiat. Iya. Ning ngene ya, Tri. Pripun? Ambak-ambak tuwa aku iki titeh. Napa? Nalika kowe iki isih dadi murid ning Gua Mayit, saben-saben kowe ngerti aku tenguk-tenguk, Nggih. njur kowe cerak karo aku terus mijeti kaya ngene iki. Nggih. Biasane iki duweni karep. Ya. Iya ta ora? Apal mawon Lah jenengan. iya. Nggih, pancen Ah. boten sisip. Ayo jane duwe karep apa kowe? Ning boten kula lho sing digadak arep. Lah sing duwe karep terus apa yen ora kowe? Lantaran Mbak Yu Padukaliku sing duwe karep. Mbak Yumu Padukaliku sing duwe karep. Nggih. Jane duwe karep apa? Ah, perkara niku kula boten ngerti. Lah Kula terus mengke menawi ngadep nggih menang takon iki ambak. lah saiki Mbak Yumu ning ndi? Kula tinggal teng pertelon andeng bakul sipalanmu. Lho adoh kaya ngono. Nggih. Lah ngono lek gareng ngono piye iki tekone kok malah loko iki. Muridku Padukaliku saiki cah. Enten napa? Kandangane kaya toko mas mlaku cah. Woi, sarwa gumebyar. Sateman nalika kowe mlebu ning Gua Mayit. Sing maune Gua Mayit peteng dedet, saiki katon poadan jinggang. Jenengan kok mboten sanget. Sakniki niku Mbak Yu Padukaliku brai. Ngono ya. Ya wis lumrah wong dadi bojone ratu kok ya. Nggih. Ah iya. Padukaliku Si kula apa? rak yo kanthi basuki to nggonmu teko ning Gua Mayit. Asa berkah pangestu panjenengan Bapak. Hmm. Nyatanipun anggen kula sowan kala wau boten wonten alangan setunggal. Iya. Namun sungkem kula kemawon mugi kunci. Ya wis tak tampa liwat puja pangestin wong tuwa tampanono ya, Nduk. Sanget anggen kula mugi. Bapak nanggen boten wonten napa-napa to. Gagas waras seger kuwarasan. Neta ngaten kula derek remen Bapak. Lah iki ngene mau Padukaliku. Nggih. Mentas wae aku rembukan karo adimu Haryo Mantri. Jare kowe iki duweni karep kepengin njaluk tulung karo aku. Sak tenane duwe karep apa? Ngaten lho Bapak. Heeh. Kula niku sekedap malih nak badhe mantu anakku alam kula niku. Iya. Candra Kirana. Heeh. Angsal kalian Panji Asmara Bangun. Lah ing mangkinipun meta sampun kelampahan dados temanten. Tartamtu wonten ing Kraton Kediri badhe dipun paringaken kalian Panji Asmara Bangun. Heeh. Lah mongko kula wonten ing Kediri menika namung dadi garwa selir nggih garwa ampeyan. Iya. Wonten Kediri nek sampun boten wonten ajinipun. Menawi kula boten menapa-menapa Bapak nanging kula ngesakaken kalian anak kula Galung Ajeng. Ingkang piyambakipun menika tasih alit ngeten nandhang rekoso nanggih kados pundi. Kula kepengin nyuwun tulung kalian panjenengan menika kula kepengin dadi garwa prameswari. Ajeng mantu loro, Guru. Ngono. Nggih Bapak. Pancen lamun to kowe iki njaluk tulung karo aku iki ora ana ilange. Merga kowe wis tak anggep kaya dene anakku dhewe.
Matur nuwun jalaran. Nalika semono kowe iki bocah saka desa. Menika leres. Kowe mara ning gua mayit, kowe kepengin cinaket karo Sinuwun Prabu Lembu Mergadu. Biyen kowe tak pasang susuk. Nggih. Nah, bareng kelakon kowe dipundhut garwa karo Sinuwun Prabu Lembu Mergadu. Temah kowe diangkat pinangka dadi garwa senajan to garwa ampean. Nggih, mila sakmenika kula badhe nyuwun tulung. Iya. Dados pundi supados kula dados garwa Prameswari, Bapak? Kowe kepengin dadi garwa Prameswari. Menika leres. Iki ora kanggo uripmu dhewe, ning kowe mikirake karo anakmu Galuh Ajeng. Menika leres, Bapak. Yo, panjen yo kaya ngono kuwi, tanggung jawabe wong tuwa. Mergo jeneng wong tuwa karo anak iki ibarate mripat karo jempolan sikil ngono. Yo, Nggih, lajeng pripun? mula kanthi kuwi kelakon. Kelampahan, Bapak. Kowe dadi garwa Prameswari. Lajeng. Nanging Nggih. kabeh kuwi mau ana syarat lan saranane. Wonten syarat lan sarananipun. Syarate kudu tega lan mentala. Tega lan mentala. Ah, Mereka babakan niku kula sagah, kula tega lan mentala. ngono. Nggih. Ngene. Dina iki garwa Prameswari rak isih urip. Nggih. Ayo, Nanging nanging piye? niku Bapak garwa Prameswari niku pun lara, pun dados kembange amben mboten saged tangi, Bapak. Garwa Prameswari iki Ya. wis lara nemen. Nggih. Dadi kembang amben. Terus, Nah Bapak. iki. Sisan gawe disengkakno ben cepet ndang bongko. Disekake. Oh iya. Pun tekek nggih, Bapak. Aja kaya ngono. Lajeng pripun? Aja nganggo cara sing kasar. Nah, lajeng caranipun kados. Nganggo cara sing halus, cara njupuk iwak aja nganti butek banyune. Lho. Lah terus Nah iki aku tak takon karo kowe. nggih. Senengane garwa Prameswari iki dahar apa? Karemenanipun engko dahar kolak tape, Bapak. Kolak tape. Lah iki. Iki pinangka kanggo dalan ningkake garwa Prameswari. Lah carane Kados pundi? Carane kaya ngene. Mengko amun to kowe bali, Nggih. engko garwa Prameswari caos ana kolak tape. Ning kolak tape kuwi mau kudu diwenehi pospit Hospit. racun tikus. Lho ngono. Lah kula niki wong wadon golek racun tikus teng pundi, Bapak? Betul, mereka goleki. Oh, adimu Arya Mantri sago. Nah, yen wis jengen kae ana tetembungan sak pinter-pintere nyimpen batang mesti bakal mambu. Nah, kok upama tumindak lan pakartemu sing kaya ngene dingerteni karo Sinuwun Prabu Lembu Mergadu, kurung tan wurung kowe bakal dihukum gantung. Waduh, yen kula dihukum gantung nang mboten sida dadi garwa Iya mula kanthi kuwi aja kabeh kuwi mau dadi kasunyatan. Kowe bakal tak wenehi aji pengasihan. Kula panjenengan paringi aji pengasihan. Iya. Napa jenenge aji pengasihan kala wau, Bapak? Aji pengasihan gajah duduk. Malah guyu Etri. Duh, Di. Lah jeneng anu nyeleneh. Kok nyeleneh yo? Wong pengasihan kok gajah duduk. Lah lumrahe pengasihan iya apa? Jaran goyang semar mesem, blabak pengantolan. Iku wis kulino dienggo arum karo Lola. Gajah duduk iki ana werdine, Tri. Gajah duduk niku sak ngertos kula cap sarung. Lah iya sak ngertimu cap sarung nanging ning gua mayit iki ilmu pengasihan sing mandi. Gajah duduk werdine kaya ngene. Gajah iki lak kewan sing gedhe. Nggih. Tak ibaratake ratu. Duduk iki nglumpruk tanpa daya. Lamun to wis ketaman aji gajah duduk kon ngalor. Ya ngalor. Kon itu. Ya ngidul ngono. Murid mriki genten. Ana nanging ora usah disebut ngono. Ngene. Kowe tak wenehi rapale ya. Kapal? Kowe atut aku. Nek Ya. dawa-dawa nggih, Bapak. Ora.
ajak kendang kurang ajar yo. Lagi ameh ngene kok iso ketok kelor. Ketok kelor. Selonjor. Selonjor. Kancinge wesi. Kancinge besi. Lur. Tak boya. Mateni kok. Wah gua nengen ya. Lur. Jentut. Ajal, praktek ning kene kira-kira apal ta ora? Nggih kan mboten apa diwarai mulai nggih. Sing kewat lho. Iki ndrocoke apa? Ketok kelor. Heeh. Selonjor kancinge besi. Cocok. Hop, kurang apik. Kurang apa kok Kurang luas. Ngiwon ngene iki lho kurang luas. Kandhane sapa bangkean kaya dipatek kok. kurang luas. Arane. Lho ngono lho. Ora nganggo korset ya iso. Ya ora iso, pokoke kudu iso. Ayo. Malah angel. Ketok kelor. Lihat. Selonjor kancinge besi. Ayo. Ya. Iya. Wah. Piye, Tri? Kula malah eling sing ora-ora. Lah kok eling Kaget niku lawan. Iya. Kaya mentok ibu. Sajan. Apa? Yen pancen kaya ngono, kowe wis apal karo rapale. Sawetara kowe bali mengko caos ana kolak tape Oh, ya. ati pareng Jeboko. Berarti napa maneh? Lumrahe jeneng wong merdukun iki ra ninggali ora ketang bako-bako ra ditinggali. Sampean nuwun dhuwit. Lho kok ora piye? Jarwo dosoke dukun iku nek ora ana udune ora rukun. Gorengnya. Nggih, niku babakan gampil kula pasrahaken kalian adik kula mantri. Lho, wis mau pasake mantri? Kok digawa kalian mantri dan. Oh, ya. Diweke duwite kok ya ora mboweke. Oh, sampeyan. Ayo Tri. Gorengnya. Lho, opahe jane dipasang karo kowe kok. Gorene. Wah. Aja macem-macem lho kowe. Ana apa lho kok malah Arek ngatong mawon. lho ora ngatong iki piye? Wong saiki menyan iki mundak lho. Perkara opah. Niku le maringke dhuwit numpun 3 sasi. Lah terus saiki? Nggih kula klumpukke dadi siji, Ya. kula kembangke. Lah kira-kira iso ngembang ta ora? Ayo teng dalan yo berkembang. Iki tenan. Wong kula pun gadah nasabah maton. Sopo iku? Niku Udita. Oh. Iku ora nasabah ngentekno kuota tok. Ndi, duwite ndi aja mok lali-lali. Ngeten lho. Pokoke kula janji. Heh, Kula jujur duwike telas. entek. Muateni wong. Wis repot-repot. Benjang. Heh. Menawi Mbak Yu Padokaleku kelampah jumeneng Garo Prameswari. Iya. Kula paringi tikel tekuk. Tenan lho ya. Janji pinangka utang. Nggih. Nanti kowe mblenjani tak sihir di kodhok. Ampun Ya. ah. Wis kono ndang bali. Pareng nggih. Yo.